Nggih ya diaturke sisan. Ya. Anu Kamsah Hamidah saka Mas Pai Caca. Oh iya. Ya diaturake monggo Mbak Agnes. Ya. Iki dalang-dalang kok teng jedul iki ngopo? Sajae Januari iki rada pacekelik saja. Iya iki. Ana Mas Putu, iya sing DG channel sing nyekel DG channel kuwi no. Iya. Wah kuwi pemburu subscribe. Iya. Kabeh dalang wis diupload nang streaming. Iya. Ngono ya Mak. Iya, dalang sing wis ra ono barang diupload. Arepmu nek diperimpeni aku. Heeh, ya ben apa-apa. Karo Mas kadangku Mas Anon Dwijo Kangko. Oh iya iki ora rawuh bengi iki rawuh. Wah, ya dodolan ora apa-apa. Heeh, ya. Seneng aku nek do ting jedul ngono kuwi. Iya. Cerawung nang Yojo nang Solo. Wong aku nek dong mrai kae ya sok nang Solo. Oh. Ora ana wayang aku sok nang Solo. Ha iya. Monggo diaturake. Ngopo senenge Sang Prastiwi? Serawung. Iya. Monggo dibawani sik. Ya Mbak Agnes. Nggih, bawane napa, Pak? Neno. Kuwi wae sing kepenak. Ki Prastiwi ngono dijaluki apa to? Oh, kon duit karo Pak Dukuh Paingan. Ya. Pak Dukuh Paingan ki sing endi? Ya, Pak Dukuhe pugeran kae. Udu, nek kae wis kulino kae. Kae saiki nyandang Matador. Oh. Iya, iki engko bakal ya munggah kae mesti ya. Oh. Prastiwi LGG 500 Pras ning nggon aku iki. Ha, senyum. Kowe kok jejer londo iso omongan lo londo apa piye kowe? Gayamu kaya basa Jawa ora pener kok basa Inggris. Takoni apa-apa londone omong akeh-akeh banget. Pasti ming yes. Monggo, yuk. Ibarat wong numpak perahu ya matur sembah nuwun saka Pak Bardi ya maringi obat nyuwun lagu maringi obat
masuk angin. Iya. Iki ana wiyaga-wiyaga sing do ngris-ngrisem. Iya. Sing gampang aja nganti lali. Ora gelem ngombe dijangar. Heeh. Kok ana layange sing tak wacane no. Iya, ana layange. Wo ana dite. Iya. Untung urung tak keke mburi. Nyuwun caping gunung. Nggih. Lagu punika kagem Bapak David, Bapak Amin, anggota Dewan Kabupaten lan Provinsi. Matur sembah nuwun. Iya, diaturake. Nyo. Oh ana rokoke. Tak cukuke sik. Iya. Ki obate sirup rong wadah. Ya dienggo sak rombongan, sak tetes no. Iya. Derba kabulayat sak tetes. Engko nek ngombe sak tetes. Pripun Kakang Tuna? Pedes banget. Nglakoni utuh kuwi kok dipraktek. Lumampah tanpa welah Ing matiane jala temah kunjing anggen jong ning paku lingan. Nah wis tak tutup. Rekening ku wis tak busak wis. Ora nalang-nalangi wae anggere bengi nalangi esuk tak tileki tekor. Bengi nalangi esuk tak tileki tekor. Ha ya wis rasa. Ya saiki liwat streaming. Ya ora apa-apa. Kae nyuwun Mas Indra Sanjaya kae. Ya. Apa njaluk putut kae? Ya. Iya. Wong kok rupane nyenengke. Ya ono dirupa-rupake kowe. Tenan. Ya matur sembah nuwun ki pamundutan meneh no. Ya. Pokoke aja nganti kliwatan ya Mak. Lah iya iki panyuwunan-panyuwunan ku kudu diaturake iki mau saka Ratu Boko Prambanan. Ya, nyuwun kembang rawe sing maune sing nyuwun Mbak Katin lagi rada ora penak awake mengko ndak malah ijine saya suwe. Mula takon istirahat. Anu takon bedroom. Apa? Kuwi lho istirahat total kuwi lho. Rest area. Wudu. Luweh, hah? Wis ngerti karang kanggo dagelane dadak kok dikandhani. Betres. Iya, atene ora lucu. Monggo Mbak Ika Suesti mawawan wis pentas ning kene pelantikan BPD Kelurahan Meguarjo. Ya jenenge sambil mendayung sambil menyelam minum air no. Ya. Satu kali apa jenenge? Mendayung 20 terlampaui. Padha aku? Heeh. Aku ki satu kali mendayung 2 gunung terlampaui. Ayo saking bantere lekku ngayuh kok. Iya. Pripun, Pak? Ora piye-piye. Ajeng menyelam. Piye? Ajeng menyelam nang Wis pripun? ngono ora. Hawane kaya ngene kok malah menyelam-menyelam. Lah hawane sumuk nek menyelam. Adem nek iki ling arani adem wong udane kaya ngene kok. Coba kowe wani apa nek udan ngene iki adus jam 8 bengi wani? Wani. Kenapa ora wani? Nek maksudnya ra wani iki tak terke. Oh, dadak nganterke barang. Lah aku ning jopo kok. Iya. Wonten dawuh napa? Ki caping gunung Mbak Ika diaturake. Mau wis ditimbali ning Meguwa ta kowe? Nggih. Aku nek ra lantaran aku ra. Napa nggih? Lho Pak Lurah ki izin aku sik. Iki nek Mbak Ika niku kon campur sari kersa mboten. Lah niku fake campur sari. Fak. Fake campur sari, Pak. Monggo nek ajeng ditimbali. Oh nggih. Kowe bola-bali ditimbali mrene. Iya. Matur nuwun nggih Pak Lurah nggih. Jane niki mau wonten pesenan saking Pak Edi. Sapa? Pak Edi kula di chatting. Edi sapa? Pak Edi kasih pemerintahan mriki. Heeh. Lagune bebas ngoten. Ayo caping gunung iki.
Oh, caping gunung niki. Iki sisan gawe karo Pak Bardi. Oh iya. Pak Bardi sing nyuwun ki mau dinehi tolak angin. Heeh. Carane tolak angin. Aja nyebut merek engko ndak rekoso le golek duit mak. Iya. Oke. Heeh. Mangga diaturake Mbak Ika iki asli saka ngendi jenenge Gunung Kidul. Iya. Ora nggo puthul kowe kok ndengane. Pentelas. Ganti ungkrong, Pak. Ungkrong iki apa? Entung jati. Ular jati kuwi. Jati. Doyan kowe. Weh. Enak lho, Pak. Aku iki ndelok le ugat-ugat ngono kae kowe gila kok kowe kok senenge ra jamak-jamak. Ya jenengan ki piye kakung karo uler we kok wedi. Oh, ayo mestine ora wedi gila. Lah bedane apa wedi karo gila ki? Ya gila ki beda nek gila ki kadang kala nek wedi ki mung wedi tok wit uler ngono kuwi nek gila iso girap-girap iso mlayu tenan ki mergo gila. Oh. Iya. Sesuk tak gawake men. Aja. Aja. Arep tak ijolke. Heeh. Emah aku. Lah jenengan dene apa kok njaluk ijol uler? Uler jati omah akeh banget. Ora tau tak unduhi. Sesuk tak unduhe ya, Pak. Kanjar dundul ah. Lah dhuwur ki anu napa ulere cilik-cilik Ah iya, ngono aku ya padha ukurane. Uler jati. Ya anggere tiba mengko dadi entung do dicutiki kae digoreng sing jeneng ungkrung ning Jalan Baron kae sak plastik iso tekan 100.000 lho. Waduh. Ming sithik ya ming sithik nek dimasak jarene diuseng-useng ngono kae. Wah, aku ndelok le nyendok nu kropo. Kaya enuk banget kae. Iya. Ono sari iki apa terus dipangan? Nggih, kegremet apa-apa dipangan? Walang dipangan, entung dipangan, ular dipangan. Ning kono ki sing tentrem ki mung walang sangit. Aman. Iya. Aman. Heeh. Iya Mbak Ika diaturake. Iya. Caping gunung. Ngono ya Mak. Heeh. Neno. Ya. Saben bengi nyawang. Bantere lah sama-sama. Neng son kontrol so makpeng. Ya ora apa-apa. Yen memajang mengko ya pendemunge Rusmadi. Ndang tak. Sarone kalah kabeh. Mangkaro iki biyen ming iso campur sari saiki bareng wis melu awake dhewe wis iso tembang apa-apa ya Nak. Iya, ya mergo penyanyi kuwi pancen ya kudu ngono. Mula penyanyi-penyanyi tak kandhani ngono nek umur 35, 40 wis ora payu nyanyi wis disusul karo sing umur 20, 21, 20 wis wah wis ora hot. Iya. Mula sakwise dadi penyanyi campursari belajar sinden. Dadi iso nek wis tuwa iso nyinden. Ya kaya Mbak Ria, Mbak Lian kuwi mulai belajar sinden. Ngono ya, Mak. Ika barang. Lah iya kudu ngono. Kowe sesuk umur 40 munggah nyanyi langsung dikertu kuning karo penonton. Langsung kondut. Turun. Iya njaluk ganti sing enom. Iya. Mula kudu sing nek sinden iki umur 70 wis suarane jek apik wis dienggo. Iya. Kembang
Panas udan panas ling-aling capek gunung mangga kanca-kanca iki ngopo mak lah iki panggungku dinahi panggung kok ning ndosorke layang ping mak slep ngono ndadak goleki iki apa oh injet nah iki oh mbako saged mboten ora kecekel tulung gak golekno Kang saka ngendi saka kene ora apa-apa kowe rada jerum ngono ora ketemu kok wis apa to Pak layang layang aku lek ngrasake nang iki di panggung dadine tangane wis kemburi srep ngono iya mbok saka ngarep mawon to Pak mah aku seneng saka mburi kok kene ya ora ketemu ki apa oke lumayan iso nggo tambah-tambah ya oh saka Banjarmasin Kalimantan Selatan dari Binuang Dwi Sutrisno lho iya PWKS dari Binuang Banjarmasin ke Jogja dalam rangka liburan tahun baru dan nonton langsung Bu Cangik dan rombongan matur sembah nuwun Jogja selalu istimewa Sugeng dalu ya orang mau nyuwun lagu berarti kimin dana sosial ayo lagune Sugeng Dalu niku wau lho endi lagu Sugeng Dalu ki piye menine enten piye dangdut nganggo keyboard sing piye sing jebul nyanyekno balah piye to aku tak krungu sing piye Sugeng Dalu gak pundi mengko Sugeng Dalu besok mawon ya sesuk wong loro wae ya ya tak sanggo keyboard ra apa-apa ya nadyan waton sarta lanang inumane banyu mangga dek jaman ya dek jaman berjuang jarak kelingan yo ya nano
saka Tanjung Sari Gunung Kidul no. Iya, Tanjung Sari. Kono kidul kono. Iya. Aduh pokoke. Iya ya, Mak. Ayo sing arep linggo. Sing mburi mulih. Aja. Ayo matur sembah nuwun Mbah Ika wis diaturake. Ya. Ya dibacutke, Mak. Engko ndak selak entek wektune ya. Ki mau mbok menawa rada grimis sawetara. Pokoke aja sumelang no anggere grimis aku kandhanono. Anggere mune lumlahe klethekno aku omong ngono kok. Aku ndangak sithik ngene iki mesti deres. Kuwi omongane ora. Ya, ngaturake monggo. Heeh. Wis ben tata-tata dhisik. Iya. Ngarep lima pokoke. Iya kaya bis wae. Ayo gentenan Mbak Lian. Ya, ki pesinden saka tlatah kulon. Oh iya, Mbak Lian. Mangga Mbak, mangga. Aturan jumeneng. Ya. Nggih. Rasa dipisah ben itu. Iya. Sugeng dalu Mbak Lian. Nggih, sugeng dalu Ki Dalang. Iya. Tuli mau nembang apa? Mari kiye. Apa kiye? Apa jenenge? Dies Natalis Istiper. Institut Pertanian maring Jogja kene. Nggih, Dis Natalis ini apa? Apa? Dis Natalis niku napa? Dies Natalis kiye ya kayak ulang tahun lah. Kayak kowe ulang tahun tanggap warsa. Anggap warsa nggih. Ya. Alon-alon nggih Pak nggih ditata riyin. Iya ditata aja kesusul lah. Udan to nek. Ya. Omangsane arep tolak cara piye wis ora bakal iso. Ya wis ora apa-apa tuli mangsane udan kaya kowe dadi ya. Ya ora apa-apa, ngerti udane tuli engko adem. Iya cocok nyong iki. Anyes. Tuli anggere diudani. Diwai udan niku. Iya. Awane tuli anyes kaya kowe. Iya. Nembang Mbak Lian. Napa menika Mbak Canggih? Tuli nyonge kesem semaring tembang rika sing apa kuwi? Apa nganggo digendong ngarep kewer-kewer iki lho. Nggih, senengane sing kewer-kewer nggih jenengan. Iya. Tuli rika paham ya. Iya. Ora apa-apa sing penting apik tembange kaya kowe. Mesti jenengan kelingan pas dong gendong kewer-kewer nggih. Ya tuli cara Banyumas kan digendong ngarep tulen kewer-kewer kelindange kaya kowe aja. Persepsine aja sing ora-ora. Gendong bojone napa putrane? Putrane lah bojone ya ora kuat digendong kok. Bojone wis ora digendong dimbrukna. Tuli bojo dadi bojo kesuwen le. Kesuwen le bebrayan kuwi dimbrukna bae rasa digendong. Aja kaya kowe, Pak. Apa? Aja kaya kowe nek karo bojo sing eman. Eman-eman kaya sinden bae lah. Eman maksudnya kepriwe? Ya sing apa ya gemati. Tresna kaya kowe. Sing tresna. Ya tuli nyonge tresna maring bojo nyong. Ya iya ya kudune Nyonge ora mung tresna maring bojo nyong. ya karena sapa bae. Maring bojone kanca-kancane juga tresna. Kali kanca-kancane. Iya, tuli wis dadi keluarga. Eman lagi. Iya, dadi keluarga dadi ya tetep tresna kaya kowe. Aja dikira sing ora-ora sih. Mari kok mari. Ayo nembang. Iya. Iya. Mas Geter wungurien monggo wungurien dipun rinten. Nggih. Biyen inyang isih cilik. Biyen inyong isih cilik terus saiki wis gedhe ya. Ya semene ya gede. Iya. Nenangake kaya. Pitres nani piye
ditresnani Biyung Rama. Iya. Dipun gendong kewer Kiye nak cakepane nyong seneng banget. Senenge nggon pas kewer-kewer tok dipun gendong kewer-kewer kaya kowe. Tule ning ati maknyes kaya kowe, Mbak. Ora bisa mbayangna nyong. Ya jadi bayangna. Iya, dipraktekna. Iya. Cocok kaya kowe. Kapan-kapan Rika nyong gendong. Putrane Rika. Putrane nyong wis gede-gede. Rina wangi dipun kudang. Rina wengi dipun kudang. Iya, dikudang maring siapa? Maring pengendange kaya kowe. Pengendang sing pundi niki? Pengendange niku enten kali. Biasanya telu malah. Iya, terus sing siji ora mangkat ya. Sing siji ora mangkat. Nyobe langsung goleti iki pengendange sing siji nang endi? Sing siji ora mangkat. Tuli sirahe arep pecah. Kae sing pengendang. Sing pundi? Sing seneng udang pengendang sing pundi sih? Sing pengendang sing pas pener inyong lurus. Sing bener inyong. Oh, sing ajeng video call nggih. Iya, aduh. Dene ora sida video call sih, Mas. Tuli wis ora sida video call, tuli wis konangan kanca-kanca. Oh, ngesuk? Ya. Ngesuk ya. Iya. Dijunjung aja lah Pak, mengko nek anak tarik piring teng daleme gari apa sih sing dadi tersangka yang kok nek ibune Mas Mantri nesu bojone. iya maksudnya kue Bojone aja ibune wis tua. bojone Nesu ya. kok jengkel gari Ya wis itu perkara Rika. kok ndarani etok-etokan ya Mas ya. Etok katokan toh kok etok. Dijunjung lan disawang. Tuli nyong ora percaya ming dijunjung mari disawang. Apa ming terima disawang Rika? Ya Mate Rika. Mboten dikapak-kapak kenal apa kelapa. Jarene orang apa? Disawang-sawang tok ngono Pak. Kok ora dikapak-kapakna jarene orang apa ora kepenak kayak kowe. Wong ora dikapak-kapakna be mengko Ngapa? ya Rika bingung ya, aja bingung kayak kowe. kepripun Pak. Turune teng mriki teng sekolahan kan nggih. Nggih. Nggih mboten pareng matur saru. Kiye ngopo? Iki karo mikir le omong ki soalé. Ki ora saru ki tuli cara ngapak panjen kaya kowe aja pikirane. Napa-napa jane nggih Pak nggih. Aja tekan ngendi pikirane tuli sing saru ki pikirane wong. Iya. Nek awak dhewe omong-omongan jane ora saru sing saru pikirane sing padha ngartekna. Inyong nangis tulung-tulung parikane banyu masak. Ya ki tibakna apa Mbak? Tibakna apa sih Pak? Apa ya? Sing kepenak apa? Gubuk asmara bae ya? Gubuk asmara nggih kepenak. Iya. Kang gubuk mawon nggih. Iya. Matuk kok. Cocok, Mbok. Cocok mboten teng gubuk? Cocok. Aja kesuwen nang gubuk tulis cocok nang mriki nggih kathah gubuk mboten? Ora ana iki sekolahan ana ora ana gubuk. Gubuk ya. Kok kula wau liwat mriki kathah gubuk kok. Ning pun beda mboten kaya riyin.
tuli gubuk restoran, rumah makan. Dudu gubuk asmara. Gubuk niku nek jar niki niku sing ngangge cor-coran niku hotel, Pak. Hah? Hotel lah. Sing penginapan. Oh, tuli rasa nginep Rika. Gubuk zaman riyen kan mboten nggih penginapan, Iya. teng sawah, nggih ngaso. Ngesok. Nggih sami mawon nggih ngaso. Iya, ngesuk Rika rasa nginep nang hotel. Nginep nang omahe Nyong. Teng pundi? Sari nang omahe Nyong bae nang omah sing kulon. Sedayu nggih. Iya, cakaya ku. Kula wau pun mampir teng mrika. Wis mampir ya? Pun. Wis dijiani kamar. Sampun. Ya ora apa-apa sakanane bae ya, Mbak Yen Dian. sewu nggih Pak Dalang kula teng dhuwur. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nyonge ngisor ora apa-apa. Pancen kamar tamu ki nang dhuwur. Iya. Ora apa-apa, santai bae lah. Dianggap omahe dewek. Iya. Nggih matur nuwun. Iya. Tinimbangane bali nang Kebumen kan adoh. Tulis sesuk wis nyambut gawe maning. Dadak bali bolak-balik nyopir dewek. Iya, kadang-kadang tidur turu, mau nek turu aku. Tidur neng pom bensin. Bahaya kan? Iya. Lu ngaso neng omahe Nyong bae ora apa-apa. Dasare longgar nggone. Iya. Aman nggih Pak Dalang nggih. Aman, Nyonge turu wetan. Ora wani Nyonge turu kulon. Mangko ndak diamper piring karo Mbak Yurika. Iya. Aja kuwatir. Ora. Iya. Ora klitah-kliti lho, Mak. Ora. Aku malah semelang ana sing klitah-kliti. Iya.